Oke, mega. Ca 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 ca. Sing sabar yen ngendika dik mbok aja mung waton sujono Lah terus piye Mas? Piye? sing mbok tampa iku kabar ngaya wara durung-durung aja duka iku arep prayoga sabar Lah nek sabar terus ya nek sabare. yen ora percaya dik aturku marang kang sira aku bakal prasopo muga enggal namai praloyo piye nah ya kuwi salahe ja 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 hey hey sabar yen ngendika dik mbok aja mung waton sujono kabare sing mbok tampa iku kabar ngaya wara durung-durung aja duka iku arep prayoga ora percaya dik aturku marang kang sira aku bakal prasopo muga enggal namai praloyo diatur piye